flat iku. Nah, iya. Iku tukumu kok ndi iku? Kowe. Oh, iso gede dhewe, Mam. Iso gede. Alurmu pring kok ndi? Iki ora pring, Kek. Apa yo? Iki paralon e. Oh, paralon iku ya. Paralon iki. Apik iku. Paralon. Kok tukune ngene iki? Enggak, iku bolongane kurang siji. Sing belakang. Sing sing iki lho. Sing kene. Lah, iki kurang sithik. Sithik engko tak anu tak atur dhewe. Oh, kudune ana bolongane kene iki ya, ngene iki ya ana. Nah, iki pengaturan ya. Iku pengaturan apa iki? Pengaturan lepasan udara ra. Oh, carane wong nyuling. Ora bener. Wah, aku rak wong nyuling ora arti ra. Ya padha wae sih aku ora iso main orji koyo Junet tapi padha wae. Iya. Berarti anu ya, Kak. Oke, kenal Junet ngono ya. Junet, Jupri. Lah kenal ora tau dijak iki. Lho piye ora tau dijak blas kowe? Lek Jupri tau le. Lek sing Sandy kok tau dijak. Sing Kang Junet ora pernah. Ora pernah dijak. Belas wae to. Kan ora saling terlibat. Nur Salim Arsin. Nek aku sampean lek Jupri sampean aku elingku iku main dok pelajaran yo era. Main dok pelajaran ping 5 aku dijak jadi Jupri. Elingku ae. Alhamdulillah. Cuma lungi iki ndempet lho ora anuku ora masuk meneh. Jenengmu sapa ta Kang ajine? Aku Manto. Nganggu su ta ora? Sumanto. Oh, Sumanto mangan wong. Facebook ndak ono. Ono ndak Facebook. Oh iya. Era ketik ndak. Iku ana suling ku nang. Sumanto ngono ya. Masuk. Ono aja. Ono aja. Oh, Sumanto aja ya. Iya. Iki lho nyacak udit ku. Ora iki padu wae lho malah ngontek padu wae. Nyante ae. Ono iki. Iya. Penting ku. Seneng. Ora kenal wong aku ora wong kene kok. Iso ora kenal ya. Aku ora wong kene. Asline budi. Aku asiku Pekalongan. Lho. Sing ibuke mriki. Aku mandek jam 09.00 pengen ngambil anak lain mau. Tekan tuku 80. 80 iki mau 30. Kene bojo ta urung? Wes tapi urung ya. Tapi asli ngene. Arek ngeling ngendi? Bojomu ngeling. Bojoku taunan. Lho. Ini bojomu ya ora apa-apa ngono. Ora masalah ya. Ora masalah. Oh wis reti deh alek aku pemain deh. Yo kok pemain aku mau nang wong. Aja ora katok ora suhune yo. Suhune sapa? Ora ora ana pemain ngene. Oh, ngaku isin nggo iki wong keluar kasmu gede ya ta. Ngaku iki ora dukun ora anu aku. Mbok aku anggere ngawur. Ya kok iki kowe iki di salon penak. Ya wis mbok pemain mbok ora iku salonmu ati-ati ngono. Pemain nak lah no, malah. Ayo ada ngopi. Kopi ni duduk tak duduk. Penting aku ngopi se, udut dah. Seger. Apa sih tu kau?